Enteni Min, aku mau tinggal. Kok mesti toh? Nanti pedes ya mau. Ini malah pantring keserikes. Su anak main tuturan jenang. Dan ini terusnya nasibku piye yo. Serana apa-apa blas lagi. Serana rene po. Jane mbiyen ayo gaton lah sini. Ya apa mbiyen keliru dalan iya ya. Sego wis kadung dadi bubur. Piye nah? Wis kadung kok. Alah. Bedes sih turu dadi bakno. Kene tinggal. Kono malah kena turu. Kok mesti to? Men. Tangi men. Men. Tangi. Wis awan iki lho. Hehehe. Demet apa ki? Beh, wong ganteng-ganteng kaya ngene mau celuk demit iki lho. Piye to lek menyawangi? Kok mesti to? Walah, kowe to nek. Get-geti wong turu wi. Beh, iki jane nyapa to bugah-bugah iki. Nek wong turu penak-penak kok. Piye lek golek masmu soleh brong? Mas apa? Masalah iki heeh. Wong genah aku mau tinggal no. Ya tak kira kowe kere mau terus nih. Sopo sing ero? Heeh. Lah aku konangan di penjara seneng kowe. Malah penak toh. Mangan ra bayar, turu ra bayar, gratis nek kono. Lah kowe apa wis tau? Kok iso ngomong kaya ngono? Urung iki? Lah ndene urung tau kok. Lah ujute wong nek betah nek penjara. Enek sing setahun, enek sing 5 tahun, enek sing seumur hidup malan. Berarti kan yo betah nek penjara. Iki ketokane pinter, tapi dedel ngono. Mular raimu. Ngono iki masa hukuman, Bos. Kok ora betah nek penjara? Dienek wong sing betah nek penjara iki. Kok masa aku. Walah ngono to nek. Kira lek betah to nek penjara. Lah ora pengen jajal nek. Penjara ki, Bos. Kok dijajal to? Jajal ki purel ngono penak. Jajal penjara iki lho. Ya lek jajal purel aku yo gelem nek ora kowe teng. Dapuranmu. Men. Ngek. Men. Ngek. Mau terusnya tak gemplang sandal minggu suwi. Piye. Aku asline kesel melarat men. Pengen sugih aku asline ya. Heeh. Lah palsune. Cuh, aku tenanan cuk ora guyon. Wis sabar to, Bos. Ya kabeh wong, Bos, pengen sugih. Ndi enek wong sing gelem melarat iki. Tapi dunia iki kok kayane kejam ngono ya men ambek dhewe. Ya ora lek kejam iki. Ya dhewe lek sing keliru dalan. Wong wis dikek dalan penak nyapa golek dalan sing angel. Lah yo delok wong-wong ngono ki lho uripe kok iso adem, ayem, manteng.
seneng pisan. Yo ketok aneh ae adem ayem. Wis apa ngerti wong ngene iki masalah. Kan dhewe karo. Ngono ya, Men. Ya iya no. Jenenge wong iki sawang sinawang, Bos. Oh, ya, Men. Tapi nyapa ya, Men? Adimien enggak dilahirin dadi anak wong sugih. Kayak anak Raffi Ahmad lho, Men. Lahir procot langsung sugih, orang rasane susah. Mau atur kaya ngono. Kabeh wong pengen dilahirin dadi anak wong sugih, Bos. Lah rumah samu Raffi Ahmad ngono apa ya langsung juk-juk sugih. Ya usaha dhisik. Ora ngono, Men. Iki rumangsa ora to. Adewe dipandang sebelah mata mbek wong-wong iki. Lah kok matane iki picek siji to? Kok dipandang sebelah mata iki? Ya. Iki kok panggah goblok ya to. Pandang sebelah mata iki adewe direndahne, Men, disepelekne, ora dianggep. Wah, ngono to, Nek. Apa ngono Gusti Allah ki enggak adil ya men ambek adewe, Men. Bos, aja ngomong kaya ngono. Ora apik. Gusti Allah ki asline maha adil, ya maha memberi. Lah lek Gusti Allah maha adil ambek maha memberi, nyapa dhewe enggak dikek sugih, Men. Apa ngono Gusti Allah lali lek duwe hamba koyo dhewe ngene iki. Weh, iki angel. Gusti Allah ki ora ngira lali karo hambane. Sing enek ki hambane lho malahan sing lali karo Gustine. Jenenge rezekine menungso wis diatur dhewe. Ngono ya, Men. Ya iya to. Wong wis jelas adewe kongkon moro, kongkon njaluk, kongkon salat. Tapi ndi tahu adewe. Ora tahu iki. Ya iya. Lah tapi Gusti Allah ki mendil lho, Men. Kok adewe kongkon moro iki. Weh, aku asine penjawab iki dikeliru tok jalene. Gusti Allah ki asline cedhek karo dhewe ngek. Ya dhewe iki lho sing adoh karo Gusti Allah. Gusti Allah ki asline ngarep-ngarep dhewe ngek. Tapi dhewe sing ora rumangsa. Ya wis, akhire dhewe dikek ujian iki ben gelem moro nek Gusti Allah. Nah, dhewe isane mbek gur donga mbek usaha. Sing nentokne panggah Gusti Allah. Ngono ya, Men. Wis to, Bos, usaha iki enggak bakal mengkhianati hasil. Karena sabar orang lho. Dijabah dungane dhewe karo Gusti Allah. Bakale. Heeh, Men. Bener jaremu. Wis lek ngono. Ya wis lek ngono ya. Sik ta, Men. Ya malah kok iso ngomong kaya ngono iki. Piye to? Kok mendadak ustaz ngono wae? Kok to, Nek? Aku ngomong apa to? Men. Apa neh? Aja takon iki jeru-jeru wae. Bingung lek ku jawab engko. Ora, Bos, aku ora takon sing jeru-jeru. Lah apa? Rokok dulu dong. Hes. Tuman. Rana. Wis kok kono. Tak turune aku. Alah, kok mesti to?